Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kawilujungan karaharjan mugi tansah konjuk dumateng kula lan panjenengan sedaya. Tepangaken nama kula Prima Erwianisha, asring dipun celuk Ibu Prima. Salajengipun Bu Prima menika ngajar wonten ing SMA Negeri Setunggal Salaman. Ngasta mata pelajaran Bahasa Jawa kelas sedasa kalian kelas 11. Salajengipun kula miyos utawa mijil utawa lahir wonten ing Magelang 7 November 1988. Lajeng alamat griya kula wonten ing Dusun Alun-Alun RT 309 RW 15 Dusun Alun-Alun Desa Menoreh Kecamatan Salaman. Lajeng riwayat pendidikan kula lulus saking SD Negeri Beteng Setunggal, SMP Negeri Setunggal Salaman, lajeng kula lulus saking SMA Negeri Setunggal Salaman kaliyan kuliah wonten ing Universitas Negeri Yogyakarta jurusan Pendidikan Bahasa Daerah. Salajengipun kula ngasta wonten ing SMA Negeri Setunggal Salaman kawit taun 2015. Ancas utawi tujuan sinau kabudayan Jawi inggih menika supados generasi enem menika saged nguri-uri kabudayan Jawi ingkang adiluhung. Dados pangajap utawa harapan Bu Prima sampeyan sedaya iso nyinaoni basa Jawa menika kanthi seneng, kanthi remen, saengga sampeyan sedaya saged nguri-uri kabudayan Jawi menika supados boten ical. Makaten kala wau pitepangan wonten ing video ingkang kaping sepisan. Awan kesupen kangge subscribe, like, lan follow Instagramipun Ibu mangke wonten ing link deskripsi. Cekap semanten. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.